wis ayo kok dadak ditambahi. Dhuwur. Ora iso protes kaya dhuwur. Mantap, Pati Sepu sugeng dalu nggih. Ngomongnya sing genah. Udah kena, kenopo. Wis icip-icip bersane Mas Gareng. Selamat malam Mas Gareng. Kok sik tak ambekan sik. Lah wit mau ya wis ambekan lho. Lah ora ambekan piye wong wancine wis suwuk leren mbok ubengke ae kok. Panjenengan iku duwe nek diimbuhi kudune seneng. Upamane entuk 50 ditambahi 50 dadi 100. Kudune ngono kuwi seneng. Lah kuwi yen dhuwit iki tenaga diimbuhi. Lah niku nuduhke nek panjenengan niku isih kuat tenagane, ngono. Alhamdulillah. Lah nggih no. Kula niku kalih panjenengan karo Mas Bagong niku wis dianggep keluarga kalih Bapak Dr. Haji Sukiman. Nggih. Piye? Pripun Mas? Mula ke kula gandeng sing dawuh Pak Sukiman kula gasiki pokoke. Nggih. Kula wedi yen dibatalke kok. Ya ora bakal no. Lah nggih mulane saking tertib kula. Saestu. Wong nggih elek-elek kula nu gareng didikane Pak Untung dadi niki. Oh, saestu. Wah, jan Kanjeng Bupati Sepuh niku piye sing tertib kok Mas Gareng. Didik datang seniman ya kudu sing sregep kabeh. Mila ya tanggung jawabnya luar biasa. Nggih nadyan rada bingung lek goleki alamat. Kok bingung kenapa? Metu pintu tol penuh keramat ki wis kebak keramat. Lah ya kebak karo penuh ya apane to. Lah nek jeneng nggon ya aja diwalikno, aja disalinno. Wong karepku ya ngono kok. Wah nganggo map ki malah dibusuk-busukke. Lah ngene lho Mas. Dadi sing jenenge maju ning jaman kuwi ana plus ana minuse. Betul. Gitu nek cara mbiyen kuwi nuthuk kentongan.
Gampangane tekon ana piyai sing anu lenggah ning nggon saweneng kampung ngono tekon, Pak niki Mojodoyo pundi nggih? Mriko. Lah saiki bareng ana map niku terus jagake. Lah entek-entekane dalan celeng barang ya di lebok ngono. Dalan sing ora pantes diliwati bareng nggih kula liwati teno manut map. Nggih. Aku terus tetekane ya takon ngendikane Kang Rama Ki Anom Surata, tutuken kentongamu bakal ketemu. Kula takon Mas niki dusune dusun Sewulu niku pundi? Sebulu. Bulu karo wulu ya apane to? Loh, iya bener. Ning nek basa jeneng daerah aja diwalik, aja disalini. Oh, buktine wong ya mudeng kok Sewulu. Oh, mriko lho Mas, dadi agar pun kepethuk desa Mojodoyong. Mojodoyong. Mojodoyong niku pun daerah Sebulu. Nggih. Pun tekan mriki alhamdulillah. Wah, piye Mas? Petuk dalang anyaran. Sapa? Pak Sukiman. Wah, beliau niku aku jane mau ku wis dadan gasik kepenginku ya mbok menawa. Terus itu tambahan gawean kon ngisi goro-gorone Pak Sukiman. Lah kok gur salah gutok. Nek mung tambahan gawean iki gampang sesuk, Mas. Apa? Iki ngusungi taruh iki. Ngukuti debok, kuwi ya tambahan gawean, Mas. Ya mending sare. Wong amu bengi melek kok notong-notong niki derek bingah lho Mas dalu niki. Nggih, heeh. Wah, jan niki ngiras kalih ngirus. Ngiras-ngirus karepe pripun? Nggih niki syukuran anggenipun ngunduh mantu lan syukuran hak utine pernikahan. Nggih, yang ke-30 tahun. Iki wis melewati ulang tahun perak. Betul. Perak kuwi selawe. Ternyata karo aku ki panjenengane Pak Sukiman iki trek-trekan. Kode kaya wong balapan trek-trekan. Lho iya, beliau ternyata aku dhisik aku. Oh nggih ta? Beliau baru 30, aku wis 31. Wow, kacek setahun. Nggih, mergo aku nakal dadi dhisik. Ya ora to Mas Gare kok nakal ya. Wong jenenge ning nggih nderek syukur. Nggih, heeh. Menika dipun rayakaken baik yang ngunduh maupun yang HUT pernikahan. Nggih, panjenengan ndongake apa Mas? Ndongake apa? Nek nuturi genah kalah sak-apa-apane. Nek yen kula ndongake mawon ning dengan cara yang mudah diterima oleh manten berdua. Khususnya kanggo mantene. Nggih, niki kula enten gandeng cenengipun kalian dawuhipun Njeng Bupati Sepuh Bapak Untung kala wong ngendika. Pripun? Jadi saya terjemahkan keluarga dan rumah tangga berdasarkan sosial kemasyarakatan dan religi spiritual. Saiki nek keluarga niku berdasarkan sosial kemasyarakatan piye? Artinya niku keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Betul. Terus lupakan egoisme masing-masing. Terus arahnya harus selalu positif. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Ojo nganti gegedan piyak kurang jaga. Cepet ambruk, cepet bubar rumah tanggane. Laras. Niku sosial kemasyarakatan. Nggih. Nek dipandang dari sudut spiritual, keluarga iki apa? Rumah tangga. Oh, rumah tangga. Niki kali Njeng Bupati wau memper. Oh, ngaten. Rumah tangga. Ruang untuk beribadah. Ingat-ingatlah mulai ijab kabul atau apapun istilahnya, mulai dari situ kamu sudah dianggap beribadah. Nggih. Terus maha besar nilai ibadahnya. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Itu Mula tang kuwi tanggung jawabnya dunia akhirat. Nggih, terakhir garislah yang lurus menuju ke keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Lho aku yang ngandani sapa? Nglakoni? Oh, blas. Ha ini nyatane ya 31 tahun kok, Mas. Lho mergo dablek wae. Ha nggih apa bugaran iki kilaf ya ya lah nggih. Oh, yo ora. Oh, kalau tegese yo tresnani jenengan. Lho nek nyatane bugareng nek sarimbit karo panjenengan yo wah nek lunga bareng disopiri sing nyopir Mas Gareng sing ning kiwa bugareng. Ku piye Mas? Dolan ning mall niku piye yo wong loro. Nek jenengan karo garwane. Terus aku dikira pembantune ngono.
Ya ora. Kaya bojoku kuwi ya gedhe dhuwur. Nggih. Kaya Kah Londo ngono. Nggih, ya. Wong kaya pancen wis jodoh kok, Mas. Enek kancane siji sik. Sapa? Lah kae Mas Jelembung. Ya. Mas Blodore. Ya jenenge wong sak karepku dhewe. Ayo kene Mas Blodor kene. Ning kiwa kotak kene. Monggo, ayo aja dipleroki. Monggo ayo. Monggo. Iya, Cak, iya, Cak. Aja ditinggal akibat ketimura Nangko kekeri enjaman Dunia sing eling Rapopo Budaya Selamat malam Mas Bagong. Malam Mbak Cangi. Waduh Jan. Nggih. Niki anu Mas, panjenengan kudu matur nuwun kali Pak Dokter Sukiman. Nggih. Nyatane ning endi-endi panjenengane pagelaran sampeyan ki ora tau keri. Mboten keri wong nyat kula nusul terus. Dadi ki ora ditimbali to nusul karepe dhewe to. Blas. Aku bengi iki wedi karo Bagong. Lah ngopo kok wedi iki? Aku iki gendruwo. Ora kowe cedhak omahe iki lho. Kowe cedhak omahmu kuwi ing atase lak dhisike metu lak dhisik aku to. Nggih, ha. Ya, iki lagi metu lagi wae. Lah aku ki lho birune sewadat tok kowe wis luntur ki piye? Oh salah jikuk. Lah jare kon nganggo ijo. Ya ora apa-apa. Ayo, nggih niki sowan enten anu Mas Bagong ten Mojodaya. Sebulu Mojodaya. Sebulu Mojodaya arep ndongake apa romantene? Alah arep ndongake apa wong awake dhewe morak-marik kok. Loh, jare saiki wis entuk bojone. Iya. Semuanya tuh proses dulu kamu memang morak-marik ning Ya. saiki wis mapan. Ning sok malah mandi lho Mas. Ah. Mergone sampean wis nglakoni, Wis iso dienggo contoh. pengalaman. Pengalaman. Nonton aku iki lho Kang Apa? Gareng. Apa? Gen ra kisruh karo bojo. Piye? Nonton aku. Contone piye? Bojomu kon nggawa kanca. Ya ora to. Ya aja ngono to kok sok. Kok iso bojo kok nggo kanca? Lah terus kan minggat terus ra tau padu karo bojo. Ya ora kok ya. Bojo kowe iki lho bojo minggat kok iso bangga ya. Bangga wong minggate sing nggawa kanca kok. Apa enek nek kene? Mboten enten nggih kancane enten ngono. Ya ora. Ndongake apa? Ndongake Mas Bagong, ayo. Kagem Pak Kurmen, kagem Pak Wah, Haji Sukiman, Pak Haji Sukiman. Wah, wis mundhak saiki Mas Gareng iki. Wah kae Donga nganggo pangkur. Jan wis. Ayo, Dang, coba kaya apa suarane? Bilih mengke wonten klentah-klentunipun dipun leresaken. Ora iso. Ogah. Kleru bacok. Kok galak men ora Wis ora iso wong ning ngarepe piyai sakmene akeh kok. Lah kok kowe arep bacok aku wong iki wae masaku. Oh, Iki tanggoku kabeh lho. ya wis tak dukung. Ha iya. Mas yo kleru tak dukung kowe. Tanggane jenengan kabeh Mas Bagong. Nggih. Berarti wong ngerti riwayat sampeyan kabeh. Ngerti alang ujure. Iya. Ya, Dang, kaya apa? Pangkur, ayo. Jangkep 30 warsa. Elak. Nikahe Pak Sukiman Bukus Darini Wes. ing Sragen mapan nipun sembada gelar wayang dalang kondang tur ya bagus Kang Mas Bayu putra Ki Anom Surata mugi Gusti ngijak baik. Alhamdulillah. Ora ngono lho.
mantan copet kok saiki iso nembang ya alhamdulillah. Alhamdulillah wong kula copet nggih. Kula nggih ragat Kang Mas kula. Ora ngono. Lah niki wonge. Kok iso aku biaya dhewe le. Wong ning ngene lho. Orang tuh punya kekurangan pasti ada kelebihan. Punya kelebihan pun pasti ada kekurangan. Orang ngira lho ngatasi kaya Dakel Jati suaramu. Luar biasa. Kok Dakel Jati kok sakmene gedine to, Rek? Lho, kok aja nyepelke lho Dakel Jati iki saiki regane larang lho. Lho, Dakel Jati iki saiki mungkin ya larang bener. Tur sing lungguh wis sinden-sinden ayu. Lho. Wah yo. Apa mau lungguh neng dangkelku? Lah. Wis beda karepe beda. Omong karo iki karepe beda ya. Oh, kok dangel iki tenan iki ditimbali rene iki mesti wis bola-bali. Ya bakune ngeten Mas dongane iki aja mung dadi bojo ning dadi jodoh ya Mas Gareng. Nah, mergo definisi bojo karo jodoh ki wis ana. Bedane piye Kang Gareng? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Beras. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya kematian atau maut. Nggih. Tungaku bisa entuk wahyu jodoh. Amin, amin, amin. Elok. Nggih, iki bintang tamu akeh banget Mas Gareng. Nggih to, sing putri ya ngono, Mbak Eka, Mbak Elisa. Nggih, Mbak Ciblek. Mbak Ciblek. Wah, aku ya suwe ra ketemu karo Mbak Ciblek iki ya. Saya cilik ta iki. Nggih, ayo kene Mbak Ciblek sik, Bu Ciblek mriki. Bawa mataram-mataram turut. Ayo, ayo. Ya iki nek wis dinodo tanpa kencan tanpa semayan kok ya nganggo biru coba. Oke iya. Lah ya wong iki dongane kanggo manten anyar kok. Dongane apa Mas? Biru biswa rukun selawase. Oh nggih. Krawitane nganggo oren. Oren ki sawise duwe gawe keluarga besar ing kene oren ora leren rezekine. Sing Jepang nganggo ireng. Ireng kuwi yen nyawang samu barang aja iri dengki ora kepareng. Mas Bayu ngagem putih. Puruna usaha aja sok seneng merintih. Dadi kudu budidaya. Sindene ijo. Ijo ki wis ndongake manten loro iso jodoh. Heeh. Bagong nganggo biru lawu. Duwene ya guriti. Ora para tamu oke-oke nganggo batik. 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 Lho kene. Iya iso iki. Apa? Muga-muga Pak Gino ngunduh mantu iki badhe ora ketang sethithik. Amin. Amin. Ya jenenge Bathi Donga ya genah Bathi. Bathi Donga. Selamat malam Mbak Kayune. Nggih. Waduh. Selamat malam Mbak Lembung, Mbak Cangik. Batune anyar. Nggih, siap pinanggih maling nggih. Nggih, pinanggih malih. Alhamdulillah iki tambah cantik, tambah enak. Masa kenanggih ya ampun. Kula begumun kali awake kula. Lah apa kok gumun karo awake dhewe? Lah kok tambah ayu. Oh, tenang saestu kok jan wis. Sapa to sing ora ngelem jenengan ayu sapa? Kula wau dong niki jejeran di napa di foto. Nggih. Kali Ibu Kusdarini. Nggih, kali Bu Kusdarini. Nggih. Wah, jan jejeran darani kula adine. Foto kali Bu Kusdarini dikira adine. Nggih. Omah. Teng tamune nek lho, Bu. Niki adine jenengan napa ragi lho niku. Lah nek Bu Kusdarini foto kali jenengan ya kaya Bu Kusdarini nggawa tremos. Oh, kula tremos. Ya ora. Napa tuman tremos gelungan? Ya ora kok ya. Tapi ayu tenan kok ayu. Melatine iki lho melatine jan wis kate kaya kijing. Kembange wangi ngaten lho. Nggih, melati nggih maksude ya sing wangi kan pirang-pirang ora kudu kaya kijing. Nggih. Berarti anggar kijing apa anggaren kula meh. Oh meh. Nggih. Ampun. Ampun nggih. Rane. Nggih. Ngapa Mas Gareng? Kok gede-gede iki ngapa? Tak kira ki ra iso omong. Apa, Gong? Ora Jebul nek ngomong kok ra iso diselani. Jebule laler ijo ki kok kemayune ra umum. Wong iki mbok jongina to. Loh,
Ya kok diwone laler ijo, Mbak. Laler ijo, oh, aja kaya kowe lho. Mas Gareng karo Mas Bagong. Ngapa? Lah kok darani nyong laler ijo? Lah kowe laler ijo apa ora? Lah ya ora, lah ora ya wis. Lah nek kan aku jengkel. Lu jengkel. Aku isin karo Pak Haji Sukiman darani aku laler ijo. Lah kowe apa? Lah wong Pak Haji Sukiman angger nyawang aku ben nganti kepengin kok. Alah. Pak Dokter Haji Sukiman. Niku nek meriksani kula niku, wah nganti kepengin kula nganti kanu ngrisiki kula. Pak Sukiman istighfar, Pak. Istighfar ki. Bapak ki pengen iki ora ngono kuwi. Lah pengen apa, Gong? Pengen arep dikokne koljet disentor ndang ilang. Ya aja nemen-nemen ta. Apa gane nyong iki? Tak iya. Ora. Orang Aja nesu ta, aja nesu ta. lah wong kena disentur ya berarti nyong tak iya. Ya ora. Lah, nggih. Wong ayune kaya widadari Nah, ngono Pak kaya. Haji Sukiman niku ngendikane niku wah bocah komeng ngene sesuwe nggih. Ya, nggih. Dadi kula kepengin lho niku Pak Haji ngendikan. Oh, nggih. Kepengin apa Pak Haji? Kepengin jejeg. Ya ora to. Wah, Mane. wong arep dijejeg kok kowe seneng ya. Nggih, Pak Cemblek. Dalam. Ndongake apa kanggo mantene? Ndongake apa Mbak Ayu? Nggih, mugi-mugi. Ken rada variasi nganggo basamu dhewe, Blek. Heeh, nggih, nganggo basa. Basane kula ngapak. Ngapak no, ayo. Nggih, pokoke napa nggih putrane. Sing pekok sapa? Kok ndongake malah mekok-mekokke wong. Lah jerek nganggo basane nyong Ya ya. aku mau ngomong apa? Kudu pekok pokoke. Oh, pokok. Ya. Kowe nek kene ya basa PKK. Pekek. Nggih. Pokoke sing penting Nggih. putrane Bapak Haji Sukiman. Putrane Pak Dino. Pak Dino. Kali Pak Dino, mugi-mugi pengantin berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Amin. Dongane bocah SD iki mesti mandi, Mas. Mati. Kula mboten SD. Lah piye? Baut. Paut kok baut. Baut iki paut kok baut. Baut jenengan ndang ngegen lho. Lah kok baut iki? Lah wong kula sing sekolah baut. Oh ya wis. Berarti iki musuhe karo obeng. Ya ora obeng lah. Oh, kok senengane wong iki sing kagungan kersa mundo matu Mundo Pak Matu. Sugino. Bapak Sing Sugino. pernikahan 30 tahun Pak 30 Sukiman. tahun Bapak Sukiman. Wah, Beres. pancen kula nyawang Bapak Sukiman Nggih. kali Ibu Kustarini. Ya. Wah, pokoke antut runtut terus nggih. Amin. Lagi kados Ibu Kustarini niku kan wanita ISIS. Gosek. Aja sembrono. Aja wanita ISIS ya apa ora rangkepan. Kok ISIS. ISIS. Lah yo ISIS. ISIS Maksudnya itu, apa? Maksudnya itu ada. Apa? ISIS, istri soleha idaman suami. Wow. Istri solekah idaman suami. Anggih, mulane kula nggih kepengin tiru kados Ibu Ya Kustarini. ndak bisa toh ibu dhuwure semono kok. Maksudnya tiru kados niku kok. iya. Setia. Ya. Ya karuannya ora bisa dhuwur. Senengane kok. Aja kowe iki yen bungkus dah ISIS kowe ICS. ICS apa? Istri cangkingan suami. Ya ora apa-apa dicangking. Ora apa-apa sih ge. Arep cilik arep apa ge ora masalah, sing penting tuli urip. Amin. Sing penting wadon. Nah. Anak sing penting wadon ana bolongane. Oh iya nek ning bolongane rasa bekan ya. Ane wong cilik kene bolongane ya sepiro. Rasa diurus. Ora usah durus. Warung-warung ya mengko terus karepe maring mburi. Aja nesu, kowe engko anggar kerep nesu mengkerep. Ya ora mengkeret lakon gareng. Ya iya wong kowe iki ning kene iki kon ndongake kon Lah nggih sampun ndongaken wis miki. Ya, Mas Gareng. Ndongaken basane kula. Nggih, dawuh anu penyuwun saking Pak Dr. Haji Sukiman boten kita namung sak cengklingan jeneng Bupati Sepuh diaturi bawa. Oh nggih. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon ngono. Sing sayu sing
Ayam tentrem Mas Gareng. Nggih, pokoke anggere ditenggani pini sepuh niku ayem tentrem. Nek sadurunge maturake akeh, Pak saniki pun mboten nate dalang to, Pak. Bapak kok dawuh anu kangen Limbuk Cangik ngoten. Ah. Nggih, sing dalu Bapak. Nggih, sing dalu sing dalu. Menika kula nuwuni dawuh saking Pak Dokter Sukiman. Menika mboten ketang namung pun monggo sak merdikanipun. Monggo Rama, badhe nyekar menapa? Derek Pilih diwakili nganggo amplop apa aku? Maremipun nggih Bapak piyambak nek kula. Ana alternatife kok. Piye to? Wong penyembuhane nganggo alternatif kok nembang ora nganggo alternatif. Ngeten, kajengipun adil. Amplopipun tetep. Terus piye kuwi Neng kedah nembang. Nembang. Niki. Wah, adil. Lah aku wong iki kersane Pak Sukiman mosok arep tak serobot sing nembang. Ngaten nih Rama, wong kula nggih sampun kangen swantenipun Ramana sampun dangu kula Mbak Blek. Dalem. Wah, kosan Mas. Ya nek pirsa anu Jembupati sepuh kuwi. Mas Bajan. Anu napa nggih mriki niku jan malah mboten tambah sepuh tapi ngenemi. Amin. Lah wong penggali wis semeleh kok. Lah nggih napa mari anu terus sering nyawang ciplak nggih, Pak? Alhamdulillah. Nggih. Pas Gareng. dalem. Iki ngene iki ana sing ngangeni lho. Menapa niku? Napa, Pak? Neng sing model cilik-cilik ini malah Nggih ngirit to, Pak. Nah, betul. Menika model terbaru meneh badhe mundhut bonsai terbaru nggih ngeten iki. Kok bonsai Lah, Ah, ngarani nyong wit Pak. apa? maaf niki nggih. Nggih, Terus piye, Pak? Betek-beteke tresnane kula kalih Pak Dokter Sukiman. Nggih. Bapak kalih Ibu. Nggih. Ya ora iso jane. Lho. Mboten menapa wong. Dituntuni ya. Oh, nggih, siap. Yalah. Nggih. Mas Gareng anggere ning aku semangat. Nggih. Nah, iki wis pokoke Badhe cepengaken HP-ne napa, Pak? Alah gaya. pokoke Napa agar kula nggih meja kayak blek pokoke agar Pak Untung kersa munggah panggung ki genah ana dana kenakalan. Nggih. berkah nggih, Pak. Menapa menika sekaripun? Dadang kula. Jangan dulu. Jangan Film dulu. apa slendro, Bapak? Selindro. Jo, selindro jo. Wis ora enek sing Jawa. Oh, jo. Iki jiak. Nggih. Neno. No. Nah, ya dah. Biyen iki yo ngene iki. Pun mari Pak pun disalep. Aku. Song pep Jon. puji. Ya, Tambah iki. nggih. Menake salarik tambah. Song pepuji mrengkang mangku gati Ibu sayam dalah bapak kino biwadya putra putrine tan ugi boten kantun Pak Sukiman lan Ibu Dari Deniro ambal warso pernikahan nipun mugi tansah karahayon datan kantun mring prawarga Sragen asri guyub rukun raharjo. Tepuk tangan Bapak Ibu. Alhamdulillah. Bajan, pokoknya
Caping gunung. Caping gunung. Caping gunung. Mbak Elisa. Ya sini Mbak Elisa mriki. Go ayu-ayu, Duk. Ini go ayu-ayu. Lah wong nyoba wis ayu kok dadak ditambahi. Go dhuwur-dhuwur. Ora iso protes ya dhuwur. Ya, mriki Mbak Elisa. Aduh, alhamdulillah. Nggih, waduh jan. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu majange Yulimbon, nggih. Sugeng dalu sedaya mawon. Pak Bupati Sepuh sugeng dalu nggih. Ngomongnya sing genah. Udah kena opo? Kono gelut omongan wong loro kono. Sadegong dalu. Aku mau sugeng dalu kok. Sugeng dalu. Yo. Iki piye ta apa salah ya aku? Iki nek kaya pasar jamus pindah. Nggih. Anu Mbak Elisa. Nggih, dawuh. Kanjeng Bupati Sepuh ngersakaken Caping Gunung. Siap. Nggih. Langgapipun monggo dipun aturaken. Nggih. Monggo. Ya Mbak, ya Mbak. Yo, tarik sor. Kosek, sar-sor ae. Cilik ngesor ae. Di zaman berjuang jorang elingan Kanjeng Bupati Sepuh ngersakaken. Monggo kita sareng. Saiki ana ngendi wis menang keturutan sing kapan jenengan apa kula Pak? Kula malih. Onje. Iya. Syukur bisa nyawalan gunung desa dadi reca ora
Matur nuwun Pak Kunto. Kanjeng Bupati matur nuwun. Terima kasih banget. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Pak Haji. Amin. Ah, jajare kok. Halah. Lah, sampun wong mboten usah ngagem kados niki nggih mboten napa-napa kok, Pak. Halah. Kok kayak ditampok. Maksud iki ora saya nganggo amplop. Nggih. Oh, nggih matur nuwun, Pak. Bisa malih tepuk tangan Bapak Ibu kagem Jeng Bupati sepuh. Monggo. Bapak Bupati. Wilujeng lenggah Bapak, wilujeng lenggah. Kok tak. Nggih. Ayo, setara Mas Abdi. Sawapan.